Lawoe ben gak jangan asemae dadi bengi iki bojoku tak masakno ala Italia fettuccine bolognese. Mbah salah mbah bener lek nyebut iki mang yu. Cara masake ngene lho yu, godhog banyu kei minyak saithik jarno umop, terus templungno fettuccine iki digodhog sik jarno umop sampai sekitar 8 sampai 10 menit. Nah karo ngenteni mang medhuk, rajang bawang putih sampai alus. Ngono rajang bawang bombay iki aku gawe sak butir bawang bombayne ben enak gurih. Nah nek iki nek wis bawang bombene wis dirajang kabeh, rajang ayame terus dicacah sampai lembut. Dadi aku nggih daging ayam yo yu ben murah. Lah nek iki siap sisihno sik. Balik ning fettuccine sing digodhog mang iki siap diangkat, bar ngono ditiriskan. Terus panasno wajan, lebokno margarin, nek panas tumis bawang putih rajangi halus mang sampai ambune wangi. Bar ngono lebokno bawang bombay sing dirajang mang dioseng sampai rodok layu, terus dilebokno ayam cacahan mang diosengne sampai berubah warna. Lah nek wis berubah warna ngene iki tambahi banyu. Banyune sak cukupe ae, pokoke masake sak pira. Terus tambahi saus tomat, lada bubuk, uyah, gulone sak sendok munjuk, kaldu bubuk, terus ono thyme iki tak kei 2 sendok kecil ngene iki. Bar ngono terus dimasak sampai kuah sat rodok kentel, lebokno fettuccine mang. Masakne sampai kuah mang resep ning mine sampai rodok sat. Nah sampai berubah warna ngene iki lho yu, iki siap, iki wis mateng. Terus cukup piringe, saatnya plating. Fettuccine bolognese ala aku siap dinikmati.